Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kaliyan rencang-rencang saking kelompok setunggal nggawakake cerita tentang bawang putih lan bawang merah. Kula Alendra Satriawan Santoso absen setunggal menjadi peri. Kula Arfa Zaki Ukama absen 5 sebagai pangeran. Kula Dea Adinda Meningrum absen 9 dadi bawang merah. Kula Fauzila Nafisa Islamardani absen 13, kula dadi bawang putih. Kula absen 17 Muhammad Fahri Kusnaini dadi peri. Kula Nati Safira Amanda absen 21 dadi ibu kandung. Kula Radhi Akbar Rizky absen selawe dadi bapak. Kula Tiara Ramadhani absen 29 dadi ibu tiri. Bu, pripun keadaannya napa sampun sae? Alhamdulillah lumayan. Hidup purun kula damelaken bubur. Yes, kat bubur. Boleh. Ibu, boleh saya batas. Oh iya, maaf anakku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Merah niki mlebet. Nggih, ibumu wonten? Wonten niku sing ning kamar. Kula ajeng ketemu ibumu. Nggih, mriki kula. Terke, niki Merah badhe ketemu ibu. Nggih, Bude. Mriki Merah putih lenggah. Nggih. Niki Bude, ibu damelaken bubur. Repot-repot. Matur suwun nggih. Budhe maaf nggih. Nggih, Bude. Bu, kula izin rumiyin ajeng dinaikkan kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu udah bangun mati. Wah, tenanan. Ini kabar yang paling nyenengke. Akhirnya mati. Engko tiliki ya, etok-etok menangis. Sibuk. Putih pemangsa. Astagfirullah. Bu, kenapa Bu? Bu, aja tinggalke putih, Bu. Cepat wangsul, Pak. Niku, Pak, Ibu sampun nilar. Lillahi Bapak ajeng wangsul. Assalamualaikum. Nggih, Pak. Waalaikumsalam. Ibu ning ndi? Niku, Pak, nonton kamar, Pak. Kita terus belasungkawa ya. Nggih, Bude. Besok bapak anu bekas malih ning luar kota. Putih urip sing rukun ya kalian bawang merah. Nggih, Pak. Kula ajeng rukun. Kula pun agebak bawang merah itu Mbak putih dhewe. Nggih, adikku. Mbak, ayo coba masak bareng-bareng. Hah, masak? Tanpa aku masak. Marahi tanganku rega baik. Kono masak dhewe. Iki masakan apa kok rasanya asin banget? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Putih, sakit si kabeh. Sak dulu bapak menen. Nggih, Bu. Awas yo kowe nek kowe wani ngadu ning bapakmu. Nggih, Bu. Ana apa iki kok rusuk tenan?
Iki Pak, bawang putih numpuk pangan amarga kirang hati-hati. Iya kan bawang putih? Nih Pak, putih nyuwun ngapunten Pak. Ya wis resikno sik, bapak meh ngasuh. Bapak turun dijandoki kopi. Nggih, Bu. Niki Pak, kopi nyuwun. Nggih, suwun nggih, Bu. Pak, niku bawang putih mboten purun napa-napa. Kersane untuk nyantai-nyantai tok. Ya wis, mengko bawang putih tak kandhani. Nggih Pak. Tak kandhani. Jare ibu, kowe nek nang omah ora ngopo-ngopo. Kaya kuwi kerjaanmu nek ra ono bapak. Dene ra Jawa, berarti wong ibu bener. Putih. Ibu, Mbak Riki. Bapak ini napa? Putih kowe kok Bapak? Mboten kertas, Bu. Ya putih obatnya juga. Ini Pak, kita bedakan obat. Nuwun nggih Putih. Iya Pak. Pak, Ibu, Mbak Riki. Bapak ini napa? Putih kowe kok Bapak? Mboten kertas, Bu. Bu, Ibu, piye to Bu? Rana lek mbake apa iki Bu? Lagi ada kecapek. Kowe ngapa sih, Nduk? Isuk-isuk wis ngomel. Iki lho Bu, kabine ada kecapek. Dinding pun lah. Iya, tenanan kotor kabeh. Kambingnya ibu ya kotor kabeh. Ndi putih. Wes ben ibu sik ngakon putih ngumbahi. Putih ndi putih? Ibu wonten napa? Suwi tenan sih, diundang-undang ra nyaut. Dan duwe kuping kok kowe. Anu Bu, kula sekolah dapur, sedodo wedang. Ki deloki kambingnya do kotor kabeh. Ubah kabeh kuwi, aja nganti ana sik rusak napa lek reget. Kudu wangi. Nek waktu aku sih ono, mesti urip ora bakal wongso iki. Sekar gambuh ping jatuh. Ibu, anakku kudu sabarnya dikabari sabar ya. Kelak kowe bakal nemokake kesenangan. Iki lho paling ya. Kudu cepet balik. Ya wong sing nembang mau. Aku kudu balik. Foto kok murung, kowe bisa delok ning raine. Nek kowe pengen nemuke kebenaran, kowe kudu sabar. Balik ning ujung kali ning hutan iki. Tenan peri. Tuhan. Putih, sepeda pundi? Kowe ngilangke yo. Bang putih di selandange kowe nyolong pengumbah. Anu Bu, niku selandange tendang ke goa banyu. Alasan pokoknya sendang kuwi kudu balik. Dasar kerja ora tau becus, kesenengane ngilangke tok. Putih, Kayak video mo. kalau bisa si omah dong iki Bu, sing ngersiki. Ya wis mbak ngersiki, nggih Bu. Bar kuwi engko golek selendang sing ilang, nggih Bu. Aja lelet kaya-kaya, nggih.
Kok iki selendangmu? Oh iya, iki selendangku Kang Ical. Sopo asmamu Cahayu? Bawang putih pangeran. Bawang putih. Tenanan sampean bawang putih. Tenanan. Ini selendangku. Iya. Bawang putih, kowe ngendi wae? Sapa wong lanang kuwi? Bu, kula mriki ajeng nyuwun izin nggih nglamar bawang putih. Boten saged. Ora oleh kowe bawang putih sadurunge aku. Nang Mbak. Awake kowe bawang putih, terus apa sik ning ngurus omah iki? Wis, kula ajeng ngajak ibu lan bawang merah manggon nang istana. Wah, tenanan. Iya, bawang putih. Jadi kita ada nih. Pripun, Pak? Cari ibu. Enak wae kowe bawang putih, terus apa sik ning ngurus omah iki? Wis, kula ajeng ngajak ibu.